Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukron lillah, la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Kula nuwun ngaturaken wilujeng enjing saha wilujeng papanggihan sih tentrem rahayu miwah mahardikaning tias mugi kajiwa kasalira dumateng panjenengan sadaya lan kula ingkang sarta tansah nglimputana ing madyaning pahargyan wanci menika. Marsudi ing oreh budaya karana luhuring budaya dadi ukuraning jiwa Jawi. Purwa narbuka pahargyan dauping panganten kekalih Roro Ayu Wiwit Desi Wulandari putra pawestri saking Bapa Mugi sekalian Ibu Purwanti Jeponan Kidul RT 3 RW Tunggal Manggung Ngemplak Boyolali ingkang kukuh sembada jinatu krama dening Abagus Ikhwan Muhammad Solikin Tanoyo priyanipun Bapa Sutardi Ibu Painem ingkang adalem saha mangrasama wonten ing Bakalan RT gangsal RW kalih Kenteng Nogosari Laladan kalih Boyolali tersenyum ing salajengipun kinarya sasanti amrih kamulyaning bebrayan sami ugi Sri penganten tansah hantu berkahing Gusti ingkang murbuhing dumadi dumateng para kadang sutresna budaya wira pradangga pamatrining kabudayan Jawi sedayu musik campursari keparenga ngaturaken gending santi mulya kinarya purwakaning kandha sumangga sumangga. Tinarbuka jroning rasa sarengan memuji mring ngarsaning Gusti Zat ingkang marwaning zat Allah Subhanahu wa taala ya sang pramesti wenang ingkang wenang hamuraba hamasesa ililing banyu uruping geni uga ana padhang ana peteng ana lanang ana wadon ana bungah ana susah pungkasane ana urip uga ana titiwanci dina tumekaning pati
Miwah sadaya mobah mosi ing kawontenan ingkang sarta kang wis tinitah ing gumelaring alam praya. Inggih karana agung nikmat kanugrahan paparingipun ingkang awujud menapa kemawon ingkang sampun remontah. Satemah hamba bardaya pangaribawa dumateng sangganging para kawula dasih waradin sagung titah ing ngarcapada. Katur para pinisepuh sesepuh para kadang mitra sutresna saha para tamu kakung putri ingkang dahat kalengga maradaning akrami. Para pangemban pangembating padisan maliginipun wonten ing pabrayan agung dukuh Jeponan Kidul RT 3 RW 1 Manggung Ngemplak Boyolali ingkang pantes tinulat lekasing Tyas Sinudarsana ing budi. Nuhuni dawuh saking ingkang hamangku gati minangka pamurbaning pahargyan ing Ari Piniji. Bapa Mugianto sakalian Ibu Purwanti kula kapitaya kinen hampi warakaken lampah-lampahing tata cara pahargyan kang wis arinancang. Tumapaking sedya ing mangke badhe pinurwakan kanthi atur pambuka. Tumuli panganten putri mijil saking Bali Mayang Arum lumampah tumuju palenggahan rinenggo. Ya katungka rawuhipun panganten priya dalah kadang besan Sinarawedi. Sapraptaning panganten jalu dalah kadang besan sutresna wonten sangajenging dwara pahargyan. Nulih ing mangke badhe katindakaken tata cara pasrah panampi dening para tetuwangga ingkang sampun kapiji. Sarehning pasrah panampining penganten kakung sawetawis hang leluri tata cara adat budaya ingkang maksih mekar lan ngrembaka wonten ing padukuhan Jeponan Kidul. Penganten jalu mewah penganten putri badhe kadhau panggihaken sawetawis tumuli kapacak tata cara adat kerobongan dalah pangabekten. Sasampunipun putra penganten sarimbit mangestu padha semoga mengarsaning Rama saha Ibu Hangabekti tumuli ing mangke keparing sedya ingkang hamangka karsa bapa mugi kakalih sawetawis kepareng badhe marak mangayun manem Brama rawuh panjenengan sadaya kanthi hangaturaken atur pambagya kawilujengan dalah kasugengan. Pondene pratandha yekti paripurnaning pahargyan menawi ing mangke Sri panganten Rama Ibu ingkang sarta kinasih pisan sampun jengkar saking pakrubungan lumampah tumuju sangajenging wiwara pahargyan saperuhatang kepastohan nderekaken kondur panjenengan sadaya. Katur sagung para tamu kakung putri ingkang sami rahayu ing budi mekaten sawetawis urut-urutaning lampah tata cara pahargyan ingkang sampun rinancang dening kula wangsa. Hawit saking menika mugi panjenengan sadaya kersa nyekecakaken lelenggahan kanthi supa rananing wardaya. Sari paring puja hasta puji hastuti ngantos dumugi titi paripurnaning gati. Nuwun nuwun matur nuwun. Sirep saknalika ladrang santi mulya
Sangyanging para tamu sinedahan putri kakung wahyaning mangsa kala wis handung kaporwakaning pahargyan ing arahina siang puniki awit saking menika jumbuh kalian rarompakaning tata cara badhe kawiwitan kanthi atur pambuka pramila katur para sederek ingkang benten ing kapitadosan wonten ing garing panggalih jumbuhaken kalian swasana saha kawontenan wonten dumateng para kadang ingkang setunggal kapitadosan kalian kula ngrasuk agami Islam sumangga binuka kanthi waosan basmalah sesarengan Bismillahirrahmanirrahim kanthi nyebat miwah ngagungaken asmanipun Gusti Allah Pangeran ingkang Maha Welas saha Maha Asih kala wau. Mugi dados senawa payung satemah lampahing wisudan daubing Sri pengantin kekalih ing ari maligi lekas dumugi pungkas ing mangke tansah manggya yuwana kalis ing rubida amin Allahumma amin. Sagung para tamu sorak-sorak kumlebet tinon saking tetebihan minangka tengara saking kadang juru paniti priksa bilih sampun purna anggenya orisang penganten putri Hangadi Salira Amulas Wadana ingkang menika badhe kawijilaken saking panti pambusanan kinanthi lumebet ing wisma pahargyan pramila dumateng para pamomong menapa dene pangantining penganten putri daya-daya hanjengaraken suhu hangan dilampahing Sang Retna Ayu ingkang ing mangke badhe karigenaken dening sang juru paes utawi sang juru sumbaga saking Almahira Moa menawi sampun samapta ing samukawisipun sumangga kula dherekaken saking sasana pambiwara pranyata praptaning penganten putri katingal kongas gandhaning mangambar-hambar arum sarining puspita pindha puspa ingkang maneka warna Nyuwun pangapunten, nyuwun panyengkuyungipun dumateng kadang juru paniti priksa keparenga tumuju dhateng panti pambusanan keparenga sung secana. Ngumandang bomontang ing tawang bangkit hamecah sepining swasana. Lamat kabiarasa swaraning pradonga kaya-kaya bisa asung pambagya marang sang anyar katon ingkang nedheng hamemangun suka mila datan nama kalamun saro mangambar gandani
lumrang kadi Banjaran Sari angebeki jroning Bali Badraya Sawinangun. Nulya katon nana teja malengkung hangewung mawa Prabu. Satu menika cahyaning penganten putri pun dihayu wiwit Desi Wulandari. Putra pawestrinipun bapa mugi dalasan Ibu Purawanti. Ingkang sampun purna anggenya angadi salira amulas wadana. Kawis tingalus mijil saking panti pambusanan sumedyaning kayun. Arsa manjing sasana rinenggaya Bali Badraya Sawinangun. Ya Bali Badraya Sawinangun. Katon kaya pujang kang minananggen Ramaksana risang penganten putri membat marga minggang wari. Melo ing pasuryana gilar-gilar kaya kencana kang binabar. Sunaring nitra handamar kanginan katon liyep lindri. Lumoring sarira sinembuh endahing busana ingkang akarya cingaking para ingkang samya homeyat. Prapta samadyaning Bali Winangun dadya kagiyat kang tumingal. Sang siteng sunenggih pemani ing pahargyan hanguningan lumebering para tamu ingkang sami ngrawuhi. Harsa paring puja hastawa puji hastuti. Kawis tingawus kebak ambleber angebeki jroning Bali Winangun satemah kaya handoyong-doyongna pancak sujining pandhapi pahargyan. Nalika samono wis prapta unggian ingkang tinuju sekaring pahargyan ing titiwanci hari menika. Marmo